Sungkawan Sang Kusuma Dewi ingkang tan bisa pinambengan tansah manca rawat manca dosa urut margi. Yen to Kacandra ketingal anggrantes yayah sendaren katiyuping samirana. Marmane senajan to iku sipating wanudya. Traing nalindra dasar sutaning priyayi kang gentur tapane sungkawan bisa nimbulaken pangaribawa kang tanpa sangkan tuwuh gara-gara. Saya dalwararas Apiar sorot lintang kumadat Titi sonyo madya latri Lumrang kandaning puspita karnaning putyanira sang duit jawara ambrang lir kumaraning madu bronto sandraning goro-goro bumi gunjang langit gumarang tangisi bumi kelawan langit tangising bumi ketiga dawa lindu sedina kang kaping 7 mangambal-ambal yayah bisa angguncangna jagat lemah bengkah bleduk mangampak panjring sapi gumarang akeh satu kang tanantuk buga mina kesapan warih tanem tuh kapentang telo gagrak roning mandiru tangising langit udan baras lamangsa kluwung pating palangkung teja mangkara-kara dedet rawati gunung longsor tarung padha dene gunung siti mblegak manjur rebah blasah pindho babatan pancing goro-gurita jagat kang kagiri-giri kuing gara-gara akeh pendhita kang sami gentur tapane ratu-ratu kang sapnya manuwun prandini dadkan katarima mulat marang bawana lir tangket-tangepa karo langit lintang rinontok rontok didadatit pating kelawer umaluduk suraning kawat tirta kang kinebur-kebur kinucak-kucak gambira loyo kaya bujat-bujat to pintu so manangkep menceng woting ugalagil mulat pucahing gunung jamur dipa ambruk-ambruk ngakak tutuhi wangan to uga kopat kapitan peditilir pecut penjalingan akeh dewa kang sami kantaka widodaran jelek kepati pura apsara pura apsari para bathara tin para bathari marising para jwandana kapresan marang sang pramesti sigra den perpeki anumbali isining gara-gara katetesan tirta kamandhani sirpada salika swara kang gumandhang ing pangalpasa pindha gundala sasra kumandangi swara kang pindha gundala sasra tegese gundala gelap sasra 1000 kaya gelap 1000 muni bareng simegur kaya bisa belah-belahna jagat angurmati marang wijining para perpat panakawan kula semana saat madhara sangka ing karang kabulutan kang sami gegocikan wonten ing Rarangga
kaya ngimpul wulung wah jan kaya le angel nang pikiran ngono jaga gudeg rokok jarum tegesan tak seneng iki nek tembang pangkur kene iki dasar kanca-kanca ki komplit tur isih nom-nom ngono ki ketoke kaya nek pangkur ki semangat ngono. Sing ngentong pengira jamaah. Sing jelentem besengut ket mau lah. Monggo gek bocah pirang-pirang piyayine bagus-bagus sik nom-nom apa ora seneng ati kuwe. Angger meni mangkat balnya kacamata sing ra di kacamata topengang. Lem niki men linduk lem niki. Nek butuh kacamata genah wong bakul. Wis ora kuwatir to kancane dhewe iki sing duwe pengeras ana wis. Sing bakul wadi ana. Sing bakul jam ana. Rakitan ra tau urip. Sing ngentong pengira jamaah. Sing jelentem besengut ket mau lah. Ketemu karo kanca-kanca ngono ki aku seneng ki gumiak. Lho, kowe kok teko mrene, Reng? Aku krungu suaramu mau ketoke ger-gerang, aku mau nembang pangkur. Ngapik, Reng, aku tak nembang iki. Aku tembange ora kalah karo kowe. Aku pangkur iki. Lah iya. Aku nembang apa? Aku nembang ora aku dhewe kok pintos raya kok. Apa sinom palaran bagus nung ya
jenenge tembang ning ana tegese. Aku baleni meneh iki jenenge semangat kanca-kanca ngono kan ya iki. Saya sing ngegem. Saniki tetaning sung. Burung-burung wedi serondol. Karang ya agek mempeng-mempenge karepe ngono ki men ketok ngono ya. Apa anggepmu ki yo ora ketok kena wong kadigene bendole ketara kok. Wong tuwa kok senengane kok plontos kaya Ikete iki do sesake ora ngrasake. Wah, jan. Angger krungu gamelan apik ngene iki senengku ora jamak-jamak dasare kanca-kanca. Semangat ngono angger muni melek tur entas mangan ngono iki wis. Jan ketoke kaya le seger kae. Ini ya kungkuang wis. Sebo ya njur. Angger muni gerungan, senggaan ngono kuwi senenge ora jamak-jamak. Ya mungguing kanca-kancane sing susah iki wiraswara, aku kudu terus nyambut gawe. Nek saung idek iki yo gendine iki remeng terus ya. Ming mesam-mesem karo ceklak-cekil. Bagong barang kok dengaren teko. Lho. Kowe kok teko, Gong? Wingi wong ora menyang kok saiki menyang. Kadang-kadang ngrasake anake agek mriyang. Aku iki ya gebangeten kok ora tak kira ki kanca ki lahir batin tresnane bolane ya ora. Nah kok nyucuh bocah. Lah nek pancen kanca ki tresnane ki lahir batin buat kerepotane kanca ki ra kudune melu mikirake ngerti kene agak repot bojone babaran ya sitok ora ana sing mencungul ki ra ya. Semelang nek tak tarik itu kan jamu ngono apa? Lho ora ngono. Repot apa pancen ya do keset. Ana lumrah kaya rubung yuk teko kabeh ngono kuwi ra ya njur 200 ra ya. Kowe jajali bocah entas lain mriyang mongko agi ana gawean nganti aku ora mlebu kaya sing dadi pengarep kaya ora eling. Wong ngerti ora mlebu kaya sepertelon kaya ora dikirimi ngono. Anjur nalarmu ki nek ra menyangi nyambut gawe iki yo karo bayar, antek kowe ra menyang terus. Reko-reko wae. Lho kiyaine rene damuk ki wae bayo. Ayo.
narika den prayitna semuririh eka bali titi yoni gandayani trisanya purnama sasi kilar-kilar semeti tengahing latar milang ana lintang bima sekti triwat gatra tundha wardawaning sir kocap goro-goro ana swara kang tanpa una tanpa nida lamun jinarwakna katuna sloka-sloka celeng intena-inten bumi kapendhema sak dedeg sak pengawise katon mantur tejanira kang bisa amurwani lan mungkasi goro-goro kejaba mung dewa kang anyelira titah mercapada sang Bathara Ismaya Yogi Lurah Semar Badranaya Kilurah Bojo Gatinaya Antaka Marga ewu ya sang Boga Sampir rikala semana prisa marangken putra nembe gegujingan wonten Ngara Ramba sigra cinaketan wusana biur putra tetiga tanpa kaeksi pungun-pungun tiasira sang Badranaya estine manak arsa miji marang kang putra Sruhanggana raras
legeg duwek ugeg-ugeg sak tulita mel. Aku iki angger krungu tembang pucung kang isine ki ngundang aku kok. Rumangsa bangga. Anggambarake yen Semar ki upama ta dandan ngono janjane ya isih ketok rada mutuk. Jalaran angger Semar miyos kok mesti ana swara ngalembono. Semariku nyata pancen satriya bagus. Upamane ngerti omahe tak layangi temenanan. Waune rondo kepencut karo aku. Lah wong aku iki mau jane iki ora arep metu mrene iki janjane ora. Jalaran hawane agi ora kepenak dasar awakku isih pating krekes. Ananging aku bakal ngundang anakku telu sing isine arep tak jak sowan ana kraton Wirata. Entah padha pating bergigi ana kene padha pating glembret pating brengok bareng wong tuwa mak jedul minggat tanpa karana. Nala Garing, Petruk, Bagong kowe do mrene yo. Oleh angger bapakne bengak-bengok ora ana ngetok ngene iki aku cok marai mangkel ning pikir ya. Jeneng anak nyepelekke karo wong tuwa kae ya iki. Nala Garing, lagi niki nang kono. Lah kok tak beluke kok meneng wae. Rene to, Le. Kok malah tingak-tinguk. Kowe mrene yo, nggih, bocah kae pancen nyepelake gregeten tak sawat nganggo watu kuwi lha diundang wong tuwa ora. Mbek. Wedhus. Tak kira ki nek Gareng ketoke kaya mripate jempalik kok Gareng jebul bareng tak bandem wedhus iki pancen. Sing nglamur ki wedhuse apa aku? Ning adat sing wis anakku ki angger muni minggat tak tembangke mesti padha bali meneh coba tak gerambange tembang. Aduh yana tak nembango. Aduh yana tak nembango tembang aku. Aduh yana tak nembang tembang aku. Tembang barambir iki nek dicengkokke ora wangun. Aduh yana tak nembang tembang aku iki maning. Oh iya oh ya. Kae kok ana wong sing bentuke kok raiku kae. Aduh yana tak nembang tembang aku iki maning. Jarang reksa langking tanpa patra. Reksa langking tanpa patra ora gampang wong urip ana ngalam donya. Aduh yana tak nembang tembang aku. Aduh yana tak nembang garurikmu. Garurikmu caremu pinindha dalmu.
tenan para ibu-ibu waranggana. Gambang kawat ning upama mentak tembangke klengkang-klengkeng tak kira anakku ora padha bali yen ora tak rewangi. Jugitan gendingan tak opre pelok bem akwar njaluk gending sing apik tenan kembang gayam. Tak pasrahke Ibu Waranggana ben dibawani. Monggo. Dalah atang ngajar Wiraswara kok. Mana jodo nyetantem.
Wah, jian penak tenan. No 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 nanung. Wong tua kaya singsat banget. Iki mau ki swara suling sing. Mulane bentukmu ki kaya sing nyuling ki lho. Wamasen delok kiyine. Kowe ki anggere nyeraki wong tuwa nyandra bapakne sak enake dhewe ora. Iki lho awak kok iso lemu kok ngene iki. Iki ki apa ngono? Uci-uci. Ya. Iki mah jenenge gending apa, Pak? Jenenge kembang gayam. Ora bareng kru gendingku ora padha krasa cengelmu njur dorene. Wong adate iki duwe kuncung putih kok Semar kok gundul. Iki nek kuncung putih iki ora digunakake, ilang. Ngajiman. Oh. Nek yen tak suwun bakal tak gunakake judul. Kuncung kok ya iso ngilang ngono. Kuncung pusaka. Wetengmu ki sesak. Kowe ora usah mlebu metu, Pak. Marata gage kowe ngendinga kaya bapakmu nek pancen pinter kok dadine wong tuwa lunga kok diurui. Aku nek gending karo kowe kalah isin aku. Wis coba slendro le. Nah nek ora ngrungokke tintingan nembang mesti ambruk kowe. Areng ngersake gending sing gagah apa sing halus. Coba saiki kae Bagong po sing gregat-greget kae. Udu wong kae wedhus arep metu kok. Kono nggawa abang-abang. Abang-abang apa kae mau banyune gelas. Sing alus sing kira-kira bapakmu seneng coba. Ning ning nang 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 nang. Witing tresna jalaran sangka kulina. Wah ular kambang. Terus dibawan sajen aku sadisewa kok sajen aku iki mau kepiye bukane mau nek kowe kok elek temen bukane mbok coba saking aku buka sing apik kan nek tembung jaman kuno iki pancen angger witing tresna jalaran sangka kulina ning ana sing tresna merga kulina ya ana merga kulina malah sengit ya ana. Lah anggere weruh terus ngejak padu. Ana wae sing kanggo jalaran. Ha wong tuwa ki perasaan. Kuwi apa jenenge wong witing tresna merga saka kulina ngono kae. Ana saka kulina kok malah ngigit-igit. Witing tresna jalaran sangka kulina ora bener. Witing kulina jalaran sangka le tresna ngono diwolak-walik ora iki nandi iki pretuke Petruk kok pretuk ayo kuwi si nganu mau apa mau seruk Petruk ayo kuwi cepruk Petruk
gemuk. Bengok ora. Apa meneh arep? Daerah ndaro tawa geblek. Mau jenenge wong rasa ki risi iki. Wong loro kok le ger-geran. Wah, aku iki Petro wis teko. Wis rasaku kan rewel ndang joget sing apik, nggih mangke kula tak joget. Slendro napa pelok gareng wis slendro saiki kowe malik pelok-pelok bem napa pelok barang. Bem ya kena, barang ya kena. Dibawane nggih Pak kula tak dolanan gending pun kuna ning apik. Apa jenenge kalungking. Lah coba tak krungu. Kirek mak ngrusuhi sing gemandul apa ngrungokke sike ora kok Maksudnya piye? Pelem kecut-kecut sing ngungkul.
kaya kanggermene nembang joget gegundinge sing giagang ngono kuwi wah matut tenan. Wiyagane sigrak. Sigrak tur beku ora oleh udit. Ayo. Upama ta ana kebul-kebule ngono jane iso sigrak meneh. Reka-reka wae kowe iki. Anjaluk bapak kuwi. Kon nempiling. Iki mau jenenge gending apa? Kalengkong. Kalungking kok kalengkong. Ayo kuwi. Wah. Warangganane ngangger nembang kalungking dasar piyai sing mresani akeh. Iya, iki kono kok. Wong marep rono kok sing mripate. Ning apik tenan. Lowo kalung kleper-kleper. Mangan semar. Ciat-ciat ki ora kok lawang-lawang apa lawa kalung kok kleper-kleper. Durana tak ngundang Pakon. Ciet-ciet rame-rame lowo kalong. Rebut ngarep dak kalah dhisik karo kancane. Yen to kalah mesti ra komanan sing ana ndrogi. Wah, kok ora. Ya nuwun, Pak. Agene iki anakmu sing bagus dhewe teko. Kene lenggah kene le. Angger muni do kumpul ki anane ming do geguyon, mengko luputa geguyon poyok-poyokan. Cengis-cengisan, lah engko suwe-suwe padu. Padu nang kene ora cukup mengko nang omah. Ora ngomongake karo kanca, terkadang karo sing wedoke. Anggere geguyon ki nemen-nemen, tak tundane engko padu. Ha iya. Mulane wong geguyon ki kudune sing empan nggo papan. Ha iya, sing apik ngono kuwi. Tak jaga ki nganti padu engko nang kene isin engko ya tutuke nang omah. Lah. Dadine sewengi deg. Ana wong padu kok anak sewengi deg iki. Demen ngrekoso awake. Kowe kon gending le. Semar kok bulis ta kuwi? Wis. Ora ngrasakake karang pikirku agek judege ora jamak. Wong semono lemune kok sirahe mung cilik. Lumayan bentuke sirahe iki kok ngono kuwi. Aku weruh nek do mingu rambut. Angger minggat penting clear kodik mau arang yang ngisis kok ya ora kene bang apa sing apik ayo aku gendingno sing becik slendro apa pelau Pak slendro apa pelau ya slendro sing coba sing apik wong Petruk entas gending pelok iki mau jenenge gending kalungking sing monem rulu monem roji rulu molu nem lunga karo men nem lunga romen kaya meneng kok ya dicangking ngono lho ndak meri sing ora kowe aku sing gendhe saiki Pak. Sing gagah ya Pak, ya sing rame sing gumik le. Nggih, mangke kula tak nyuwun gending godril sing lah wis apik. Men kanca men sehat. Ku anggar sehat nek do gembos meneh. Anak
didongengke ora mung saiki duk kuna wis ana Gudril. Wah iya. Kowok bang rambutan ora motok. Nggo rebutan ngene ta? Reka-reka wong tuwa kok tembangane kok bang rambutan. Oto kowok beblenderan ki ya gending jaman kuno kuwi. Kono sing kondoriyo lan growol geblek. Grompol sing kok growol geblek. Bagi sing ora marai kelingan sing nyaron. Rujak jelek Mataraman. Rujak jeruk Mataraman. Kalungking lan Gandarwa. Nah, kalungking iki mau Gandarwa ki gendruwo. Momong suta surang jugruk. Gending gendruwo momong lan jurang jugruk, no? Bribil konyol. Swara sing
Kenging trajal. Kita kaya aku kaya doyak wiyaga. Awak iki mau surae. Kita kaya nang pengrasa kaya yo. Kita kaya arep mencungi aku ngono. Ya kek penemune kiai ning krungu wiyaga surak kaya ngoyak lho. Aja dureke sesuk. Aku deg-degan wis ndiloro jantung malah. Kita kaya gemuruh do nggawa tuthuk. Yo. Aku wegah. Among digendhingi anake men senenge malah susah. Sesuk ora sang gendhing godril ya aku wis tobat tenanan. Jalaran aku mah ngerti bonggon. Berapa lagi injil? Beri gajah. Berapa lagi injil? Kok ngake omong ora bener ngono kok reka-reka mbawani. Tole nolo gareng wis aja suwe-suwe padha gojek. Iki mau cukup lumayan, padha seneng-seneng ayo padha sowan. Galuh bendaramu padha kumpul ana Stinggil Binaturata nganakake pepanggihan agung rapat. Apa? Nganakake rapat agung. Rapat agung. Awake dhewe kudu melu sowan. Daran rapat agung iki ra kena sembecengan. Ha iya. Tak sawang sangka kene kok kaya senajan to ratu, kaya sari-sarining ratu.